sakonyong-konyong yo Rika bensin seliter motor kuda sekadar menghampiri ayat tiwas aku terdan tipis rambut kelaran depoin Mas Budi kotak seorang baik cintaku sekonyong-konyong koder ular geger rakune kloket-kloket malah cakak bayi cepol aku kadome Mas Budi Sugeng Dalu nggih wilujeng dalu ah Mbak Yu Tangi Mbak kaya Arya Penangsang itu nggih kados Arya merangsang Arya Penangsang nadyanto untune growal loro nggih saniki kula duwe gelar anyar kok Mas apa Om Jotek sapa Om Jotek apa kuwi ompong wajane entek dadi sareng Om Jotek ompong wajane entek nggih kowe diaturi munggah panggungan aturna tembang sing penak nih nggih uga ngaturke donga apa marang warga masyarakat Rejowinangun wong iki ya wong tuwa ning omah ya tukang adan ya tukang kajat saorarane semburmu ki mandi namung kula napa niku nggadah donga Mas apa mugi-mugi warga masyarakat Rejowinangun tansah pikantuk berkahing Gusti tansah rancak lancar menapa ingkang sinedya menapa ingkang ginayuh tansah kasembadan kalis ing sambikala. Ya. Ngoten niku. Diaturke aku pengen ro swaramu. Napa? Apa kuwi? Lintang asmara napa? Ah, lintang asmara ya. Ngaturke lintang asmara kaya ngapa? Cobanan suaramu Mas. Rale Mas. Apa? Ral. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku wong bagus andap rasa timu tresnaku tulas reni kabeh Nek kowe srawung bocah ngene iki rasamu piye? wah rasane maknyos diajengi Kak tahu Pak sampean ki ya sekolah tasik sekolah sekolahmu nang endi teng Tulungagung tegese sekolah SMA apa SMA njupuk jurusan apa Cahayu dereng mendet niki Pak Budi gak sepelan kok gak sepel lho mau mboten WA jenengan Loh, kula dereng spontanitas mudeng sepelan seniku Wah, njupuk jurusan matematika terus aku yo kuliah Cahayu njupuk jurusan ke hatimu tujuane nang kono oh alah ngoten oh alah kopo ajeng baperi ngoten to ceritane kopo yo Diaturke ya. nggih Diaturke nganggo lintang asmara. Ya jengi Kak dalem Pak Budi tresnaku mung kanggo sliramu Cahayu apa laras iya donya tekaning belahan ora bakal luntur mung kanggo sliramu ya kula nggih sematur kalih panjenengan Iya. Pak Budi
Sulaksmi. Yo. Rasa kangerengan limuti Lintang bulan dadi saksi Bayangin dantan balik jadi Janji semuanya mati Semuanya mati Ya, Wong ayu tresnamu kinarya sapa susah jroning panjenenganku. Bagus andap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sereno. senadyan oncang sokorongko yen tresno rapi sati pisan Ayo pamudi Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa aduweni marang sang Hyang Sulaksmi. rasa kangerengan limuti bulan dadi saksi upayane dantan balen jadi janji supaya mati supaya mati
rasa kandir ngliputi melihat bulan dadi saksi upayane jangan balik jadi janji semuanya murni semuanya mati Goyang itu. ayo yo Wong ayu tresnamu kinarya tangga susah jroning batinku. wong bagus anteng rasa atiku tresnaku tulus rene kalbu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sereno. senadyan oncang sokoro yen tresna rapi sedih pisan Yen wis tresno ora bisa dipisah. Sampun Mas. Matur suwun Mas Budi. Wis dirokok urung. Ini.